Cewek gaul. Yo, Eka uget-uget yuk. Eka Walang Sangit alias Eka uget-uget. Ya.
jogetmu ki lak ngur sederhana bae. Nggih. Ning iso menghipnotis penonton sakmene kae kabeh nyawang kowe. Saya mbae sing arep dhewe ki lek ngerokok saya banter. Saya budi. Ngarep dhewe ka lho. Kuwi ancen. Lho. Biru ka lho. Iki ora cepet atet tangane buyuten kuwi iki. Ora mau biasa wae nek sing adek Elisa ki ngur biasa wae lek ngerokok. Serehne. Bareng kesing joget kowe karo nyawang kowe. Keloke ketok kathah nggih. Kebake untune entek ngarep. Alah ya. Berarti kowe iki najan to nuwun sewu ya. Lek mun joget sederhana, bentukmu ya mung kaya dangkel jati. Aku gak penak. Lah ngapa? Sinden didhawuhi Mbah Rasimin. Rasim, ora nganggo men. Lah iya. Rasim tok ora nganggo rasim. Sing nganggo men sapa? Awakmu nganggo men kok. Aku to. Heeh. Sapa? Lah ki mau rasimen. Lah iya. Lah iya, salah kuwi. Aku sapa sing salah? Awakmu sing salah. Awakmu. Ora nganggo men. Ora nganggo men. Nganggene plus. Oh, nggo plus. Plus dadi sok men tahun ngarep tanggap neh. Nah, iya ngono ya ya. Mbah Rasmin. Rasim. Mbah Rasim. Kowe malah wis ning omahe to. Sampun paestunipun. Heeh. Alhamdulillah. Wah, kula wau saking Sragen. Terus jam 8 wau dugi petengan wau. Kok petengan? Alah sak derenge cepu ora petengan. Padangan aku teko kono jam 8 wae. Wis peteng. Oh, wis peteng. Dadi tekan kono petengan. Terus bablas? Heeh. Terus teko daleme Mbah Rasimin. Wah, luar biasa. Heeh, piye? Saya elok mau pendopane anyar. Susun kayune padha kaya nggonku. Wah. Tumpuk-tumpuk sawang tok dadi. Luar biasa. Omahmu tumpuk-tumpuk sawange. Nggih. Heeh, apa jenenge mau pelapon ya? Pelapone iso. Pelapone hebat. Heeh, ya luar biasa. Mbah Rasimin. Rasim ora nganggo men. Lah nggih. Lah ya Mbah Rasim. Heeh, ya. Mbah Rasim iki ora arogan. Selalu ikhlas memberi. Ibadah menjadi nomor 1. Betul. Mbah Rasim. Lah iya. Muga-muga tambah rezeki, panjang yuswa, sehat selalu, anggone dono rasa. Nyeneng-nyenengke keluarga ageng Pojok Watu. Betul. Sing disenengke muga-muga tansah semangat, tambah sehat. Anggone tetanen yo tansah dadi kasil sing apik, sing barokah. Amin ya robbal alamin. Amin. Wah, aku sowan rene mau rada ameng-amengen lho, Byung. Kok rada ameng-ameng. Rene wis piro to? Sampun kaping 3 menika. Ping 3 iki ya? Nggih. Lah yo mesine apal to dalan rene. Kok dadak ameng-amengen ki apa? Ameng-amengen ngaten ceritanipun lak kula sing pertama nika. Heeh. Sing pertama lek enek kejadian banku bocor Ya. sing ngarep sing kiwa. Heeh. Sing keloro kedua? banku bocor sing mburi tengen. Heeh. Aku karep mangkat sing ketelu apa neh sing bocor ya. Heeh, terus? Wedi aku mangkat. Lah kok teko ngene daleme Mbah Rasim tenan. Sing bocor apa? Kamisal kuwi bedah gak sedeng kanggo. Aku ngono. Ya ora apa-apa, sing penting Kok mesti enek kejadian. Dadi teko kene iki anggone nyugata Mbah Rasmin daharan kathah aku seneng. apa sing mas senengi? Maem akeh lho wis enek soto enek janganan enek sego aku seneng. Maem akeh kamisalku gak sedeng sampean. Ngono. Mergo lek mangan kakean. Nggih. Pancen ya jangan desa ki malah disenengi wong pirang-pirang kok. Leres. Aku mau mangan nganti mbuh pindho. Nggih. Heeh. To lek nyugata luar biasa. Leres. Awake dhewe kaya dianggap tamu ki dianggap raja ngono lho. Nek kanggone Mbah Rasim ki nek wis rene wis kaya dulure dhewe. Heeh, iya. Panjenengan mau lak dioleh-olehi pipa gading to. Betul. Lah nggih, kula mriku wau ki aku madhakke. Apa? Ya karo dangkel jati mau lho. Sing kok lingguhi malah. Nggih. Enek jangkel jati ning kono pirang-pirang. Kursi sultan. Heeh, kursi sultan. Kamar mandine lok. Heeh. Selang tok renek ciduke. Kok kabeh nganggo shower kok. Nganggo shower ya wulo. Shower. Shower. Kamar mandine enek upase. Nggih. Lah iya. Mbah Rasim, matur mbah nuwun Mbah Rasim. Heeh. Nggih, piyaine ya tesih lenggah nenggani. Heeh. Nganti padang nganti selesai. Nggih. Dia nyambut gawe kerepotan kesibukan nih. Njenengan Mbah Rasim ana ing Jakarta bengi iki ditinggal prung
untuk menyenangkan warga masyarakat Pojok Watu mongko sesuk-esuk kudu bablas nyang Ayu Jakarta lho kaya ngono kuwi lho luar biasa kesibukan yang sangat padat ning ora ninggalke karo nggone dhewe tetep iso nyeneng-nyenengke karo keluarga ageng kene iya sowan ana kene iki sok harapanku harapane muga-muga iso nggawa dangkel jatine Mbah Gowonen. Aku nggawa terus aku lagi dikeki. Heeh. Esuk nggawa kalimo. Heeh. Ning syaraté sungginen dhewe. Lah kira ora saya ceper to aku kon nyunggi dangkel jati. Heeh ya. Nggih. Makanya sukses selalu untuk beliaunya dan semua warga masyarakat Pojok Watu ya, Kak. Nggih, amin. Nyatane udane kaya ngene masyarakat tidak beranjak dari pelenggane padha tirakatan. Tesih sami antusias nggih Pak nggih. Kabaripun sae. Alhamdulillah. Pripun? Kademen. Ora apa-apa, kademen kok ndang gawe kopi. Anu anggone panen jagonge gak kenek putih ha? Gak. Napa? Nggih, apa mau ora roh aku. Cek Meanono tembang sing mawa donga kanggo masyarakat Pojok Watu. Tembang mawa donga. Ya. Nggih. Kabeh donga iki becik waton linambaran rasa ikhlas, insyaallah Gusti ngijabahi, Kak. Nggih, nggih, nggih. Nganggo tembang apa? Tembangipun nggih menika napa pocong nggih? Pocong. Nggih. Nggo sapa iki? Nggo Desa Pojok Watu apa nggih Mbah Rasim sik? Derek kagem sinten riyen? Kanggo sing biayai bengi iki Mbah Rasim sik. Oke. Ya. Spontanitas lho Kak, ora entuk maca lho. Nggih. Ya. Bismillah. Mau yo ora mau sik kon mboko kuwi. Ya sinden cerdas lulusan isi Surakarta ki ya kudu berani dan bisa spontanitas di panggung, cerdas. Kadang ya metu kok kuping barang. Anjar gondas kuwi. Nggih. Piye? Sintan niku Terus? Rek gondrong katon merabu. Rek mau gondrong ki rambut gondrong. Terus? Mbah Rasim asmanyo. Semetan juarei. Eseme ranjelei. Iki biasane nek tak tembangke pocong ngene iki taun diingi Mbah Rasim 500. Lah perkara duit aja kuwatir karo Mbah Rasim. Aku yo gorong ngeling-eling dengi yo nek pamane dikasih itu kan awake dhewe kudu nulis ning nggon watu. Iya. Nek pamane awake dhewe ngene kudu tulis ning nggon banyu. Lah Mbah Rasim iki ngono lho. Dengi 500 sudah. Kae lho, Kak. Apa? Kae lho Mbah Rasim ning kono kae lho. Nggih, sakniki aku mboten usah jenengan kok iso mboten usah repot. Napa? Oh, tahun ngarep. Oh iya. Nggih, nggih, nggih. Wis jaminan nih tahun ngarep. Tak apa maneh tak DP sik engko pamane ben ora lali wonge. Mboten lali, nggih. Semetan juarei. Nanong. Simbah Rasim mugi bagya sarta mulya. Amin. Ya, iki sinden luar biasa lho Mbah Rasim. Secara spontanitas ngene iki gawe tembang yo angel mergo gawe tembang kuwi kudu ngerti Wulon Sukon. Andane sowan rene iki wis dadi kelangenane kok. Heeh. Situ kelangenane kok. Kelangenane padake kewan wis. Kelangenane kaya kethek. So aku wis nulut ngono Mas aku. Ah, kene desane Pojok Watu, kepala desane penjane Mas Atok Setyo Utomo. Mas Atok Setyo Utomo. Nggih. Yaine nggih rawuh. Nggih rawuh. Nggih. Wong nggih. Pak Atok panjenengan ingkang pundi? Kok kasuwun jumeneng sakedap mawon. Oh menika ngagem peci menika. Nggih, Mas Atok. Nah. Sinten niku? Tembangnya panggah takon terus. Sinten niku terus? Lho sapa to kae? Sapa to kae? Lurah Pojok Watu sapa yo? Heeh ya. Ana lho sing nembang iki
Sindene Pak Kangko sing saka Sragil Sopo yo. Suarane kaya ngono kesajake lencir kuning saya ayu yo. Iya. Olahmu sik kaya tak sawang kaya mintek dobel banget. Mintek kok dobel barang urung tau. Lah ngene kok. Ya, pitik arep ngendok. Ngene iki wanita semlohe. Oh, semlohe. Sinten niku? Terus? Sinten niku? Lenggah ngajeng katon lugu. Lugu, makanya yo dadi malah desa ki ora entuk aneh-aneh kok ya kaya Pak Atok kuwi. Prasojo. Heeh, ya. Pak Aton. Pak Atok, Pak Atok. Pak Atok asmanyo. Pimpinan ing desa mriki. Nah, pojok watu. Pojok watu mugi kalis ing rubedo. Amin. Halo. Amin. Kula nganu nggon bagian kamera diarahkan kepada Mbah Rasim. Men wong sak dunia ngerti sapa to sing bengi iki mensemposori utama untuk pagelaran. Oh. Luar biasa Mbah Rasim, kula nyuwun tepuk tangan kagem panjenenganipun Mbah Rasim. Ning piyayine iki ora gelem disebut lho biyong biasane. Heeh, kowe karepe ngono mau disebut mau disyuting. Nggih. Heeh. Ning masyarakat sak antero dunia padha menyaksikan ka. Udakara 2000 lebih pasang mata sing menyaksikan lumantar live streaming YouTube Dwijo Laras Indonesia. Kaya ngapa to wujude panjenengane Mbah Rasim? Oh, ngono. Heeh. Nggih ngeten nika. Ireng. Kok ireng? Ireng tapi manis. Ya, bedane kan neng kamera. Halo, kamerane guys. Di syuting Mas. Ah, ya. Ya, menika Mbah Rasim piyayinipun. Ya, ketok. Pahlawan masa kini. Lan pahlawan budaya. Nggih. Lestari budaya. Tembangnya dibacoke apa, Kak? Derek mbok menawi wonten pamundutan menapa Mbah Rasim? Heeh. Boten. Boten ngersake. Nggih. Napa nderek jenengan biyong? Niki assalamualaikum Pak Kang. Waalaikumsalam. Juru masak nyuwun gending langgam. Kapan Bali kalih ninggal katresnan sampun dipun aturaken. Kula Mbah Woto. Mugi Pak Kangko tambah sehat pinaringan rezeki ingkang kathah. Amin. Barokah mekaten doanipun ibu-ibu juru masak lah. Juru masak ki wis diaturke pamundhute ninggal katresnan karo Mbak Elisa Orkaro Alaso. Nggih. Uga menika saking Assalamualaikum Pak Kangko tumpuk monitor saking Surabaya Mas Ilham uga Pak Waris Sugiono ingkang mapan wonten ing Surabaya. Nah, Mas Joko Pilang Kenceng derek nyimak Mas Dalang nggih. AM Mania, Angel Mania. Saka Jakarta Mas Sukri Hono Caraka nyuwun tampile pengendang wedok Dwijo Laras Indonesia. Ana ya, ana. Ayo aja. Wonten pengendang wedok. Ana pengendang wedok. Niki pesenane Mbah Rasim nggih. Ya nggih. Nggih. Kalih anu Adik Lili. Sapa? Lili. Lho, sapa? Liliput. Lili Sungpe to. Ayo. Baten kuwi Lili sapa kok kecil imut ngono bareng kok Lili Cungpe. Ya nduk aja. Nah, ngendangan nduk. Nah, raketang sak kebiaran. Oh, ngono. Nggih, matur sembah nuwun. Mboten saged kula waos sedaya pamundhutipun kuatah sanget sing nyuwun lagon langgam sikik mengko dibaculke sak ndangdute Kak. Nggih. Mau ana sing nyuwun lagon podang kuning. Kuning. Podang kuning nggih. Nggih. Nggih, pun aturaken uga Mas Tarno Tania Jaya ingkang wonten Jakarta. Ugi kanca-kanca PWKD penggemar wayang Ki Dwijo Kangko dimanapun berada. Datan kantun kanca-kanca WMC yang ada di lokasi Wayang Maniak Community. Anak-anak wedok sing ana live streaming. Birgita, Rahma, Fani, ya lan liyane. Ya ya. Ayo. Menika saking mbak-mbak panitia. Nggih. Wonten sawer kagem mbak sing ngendang. Oh, ngoten. Nggih. Nyun tulung Mbak Cungpe. Iya. Ya. Kok iso paroro aku iki lho. Lah berarti ya paroro aku barang. Iso. Punya cah cilik lho duit kok iso milik ae iku. Napa Ya. sesi dimaen apa?
Kudang kuning sing disuwun. Esuk awan. Angel, iki penggemarmu saka Jakarta Mas Sukri ana caraka memonitor. Iya, coba kayak apa? Yuk. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Tania Jaya sugeng midhangetaken lelagon menika. Dangdut Nando.
wedok lho Kak. Cah wedok lho niku. Heeh. Jan. Berarti saiki wong wedok iki wis ora dadi kanca wingking tok. Ternyata yo enek sing dadi pengrawit barang.